Uga iki miji bintang tamu sing saka Semarang sapa? Mas Sumar Bagyo Gareng utawa katelah Gareng asli saka Semarang. Weh, saiki nganggo Gareng asli. Ya merga ngene, ora kok asli iki tegese gareng liyane iki palsu ki ora. Gareng asli iki sing dikarepke Mas Bagyo kuwi TIY tokoh gareng mlebu ana wayang kulit sing ndisiki ya Mas Sumar Bagyo kuwi. Oh ngaten ya ya. Iya, terus disusul kabeh para junior-juniore. Nggih. Ning nadyan mengkono Mas Gareng bombong atine kabisane iso murakapi marang kabeh para gareng-gareng sing padha tetiru marang panjenengane. Iya. Mulai yo diaturi pinarak ana kiwa kothak dipethuk aja dipleroki. Monggo tak derekke. Ya, Nduk. Yo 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 yo. Dua kali. Yo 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 yo. Tinggal aku kudu ati aja ditinggal kaprisan rezeki murah. Mengko kekeri kaya sing eling iku budaya pancen Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng dalu Mas Gareng. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng dalu Mas Bayu. Nggih, sadurunge matur sing oke-oke Mas Gareng, kula tak nyelani sekedhap. Bab napa? Menika wonten wara-wara mobil Camry plat K hitam. Menika menawi kepareng monggo dipun geser parkiripun. Oh nggih. Mobil Camry plat K hitam. Monggo. Pak Camry mobilipun pun geser. Oh sik ta. Kok Pak Camry piye ta? Jare mobil Pak Camry. Mobil niku mereke Camry kuwi lho. Oh, oh. Pelate K wernane ireng. Oh, ora dudu sing duwe jenenge Camry. Ora, mboten. Lah wong ya ora tau duwe kok ya Nggih, maklum. heeh. Mas Gareng. Nun. Alhamdulillah kula panjenengan saged pepanggihan mapan wonten ing Kali Panggang. Candirejo. Waduh. Kula kaya ketiban daru kesineram banyu mbun. Nggih pripun ta enten napa? Kula pun dijotake tlatah mriki pinten-pinten taun. Kok tembunge dijotake niku? Ah ora tau ditanggap teng wilayah mriki. Oke ta. Suwe. Ana sing komentar larang. Mas, larango yen seneng ya tetep dituku. Nggih. Ning sakniki ngeten lho Mas Gareng. Napa? Leres dawuh panjenengan. Ora ana tembung napa niku apik elek larang murah. Eneng iki mung tembung seneng karo ora seneng. Mung niku. Ning nggih tetep napa mawon sing kelakon tetep kudu disyukuri. Leres. Pancen niki nggih skenarione sing damel jagat. Betul. Nah niki mriki ndereke pundi Kabupaten Semarang? Kabupaten Semarang Mas Gareng wong tuntang kok ya. Lah wong ngerti kuwi kene iki mlebune kutha entuk 7 e. Salatiga. Lah ya salah 3 lak entuk 7 to. Ha jeneng kutha aja diwalik no marai bingung kancane. Ya mergo kesuwen ora rene iki dadi bingung. Nggih, ning awit mulungipun panjenenganing Bapak Yasin sajajaranipun ulang tahun DKSI menika gelar pakeliran utawi gelar kelir. Alhamdulillah kula mlebet mriki niku gumun setahun jembleng sereng. Sing manggumuni napa? Niki lho, ing atase garu kok iso nggo hiasan iki. Nggih, Niki lak alat pertanian to. Leres. Lho kok yo waduh jan niki dopo niki, Mas? Nggih. Niki kali nyawa kula larang niki lho, Mas. Mula ngeten, Mas Gareng, kabeh niku mung gumantung piye oleh mendesain utawa yen awake dhewe piye oleh ngetrapke. Anu sentuhan seninya. Bah, niki ateges sing kagungan dalem niku pancen seorang seniman, paling tidak menyukai, mencintai seni dan merasa memiliki. Lah niki. Lah niki waduh jan matur nuwun Pak Muhammad Yasin, asmane wae lho, Mas. Iki iso nggo panutan lho. Ayo ambak-ambak iso nerjemahke kenapa beliau dijenengke Muhammad Yasin. Napa, Mas? Panjenengane kok diparingi tenger Muhammad Yasin? Jelas karena beliau sudah haji, jelas Muhammad panutan beliau adalah Nabi Muhammad. Yasin itu artinya insan atau manusia. Berarti beliau manusia yang menganut ajaran Nabi Muhammad. Nggih. Lho niku dadi jenengke anak niku wis sing asma kinarya japa sing mawa teges. Kaya mriki niki dukuhe ayam panggang niki. Kali panggang. Non Kali panggang kok ayam panggang. Aku ket mau urung kepethuk pitik lho marai. Lah wong daharan wis semono kae, wong bakmi godhog ya enek. Wah, Sambel goreng ati ya enek. Lho piye? Ah, favoritku kene iki wis kene iki. Napa, Mas? Daerah kene Salatiga iki ra iso lepas saka bakso. Berbicara bakso, apa artine bakso? Apakah arti dari bakso? Lho, B iki bulat bentuknya. Umume. Umume. Mergo saiki ana bakso sing gepeng, bakso kotak kotak, lan ana. liya-liyane. Terus A, A. asalnya dari daging sapi. Umume, mergo saiki ana bakso ikan, ana bakso saka ayam. Aku sing umum wae, ora umum ora seneng. Terus S. K. Oh iya. Wah, dalang kok buta huruf. Bae ya isih kelingan. Kaki K. kuah sebagai penyegarnya. S, S. saus dan sambal sebagai alat perasa yang pedas. Ya, terus O. Orang tua sampai anak-anak menyukainya. Kuwi bakso. Ya lagi kuwi sing tak terjemahke bakso, wong liyane aku urung mangan. Ngin tenan lho, nderek Piye? syukur menika HUT ingkang kaping sekawan DKSI. DKSI 2 kawan Sejahtera Indonesia. Ambak mung jenengke bali meneh ning jeneng. Leres, pripun? Iki umure 4 tahun, berarti empat penjuru Indonesia telah dijelajahi oleh dua kawan sejahtera Indonesia. Empat penjuru. Nah, dua kawan berarti dua orang yang menjadi kawan, bersahabat, bersatu. Persatuan dan bersatunya dua sahabat membuat Indonesia semakin sejahtera. Amin. Nah, mula dua kawan sejahtera Indonesia. Nah, berbicara masalah HUT. HUT iki apa, Mas? Artine HUT iki apa? Ya genah no, hari ulang tahun. Nah, kuwi terjemahane bocah PAUD. Oh sik, nek sampeyan kok iso ngono. Lho, HUT iki maksudnya piye? Ya rada othak-athik gatuk. HUT H itu hanya diperingati setahun sekali. Yen 5 dina pisan kuwi weton. Nggih, ya. Ya ra. Ya bener. U umurnya bisa bertambah tapi juga bisa berkurang tergantung objek yang diulang tahuni. Nek objek iki benda hidup, Benda hidup bernyawa berarti umure suda. Nek yen benda mati seperti PT ini berarti umurnya bertambah. Bertambah. Karena orang hidup atau sesuatu makhluk yang bernyawa wis duwe jatah dhewe sing jenenge takdir. Lah ewadene T tetap harus disyukuri karena ini karunia ilahi. Nggih, amin. Oh. Nggih. Weh. Ah, ning nyatane nggih ngaten kok, Mas. Panjenenganing Bapak Yasin menika ketok yang piyai beriman. Ora mung nampa seneng tasakuran, ning nadyan to nampa pacoban ya tetep disyukuri. Niku tandha yen piyayi sing imane tebal. Nggih, lah niku pancen napa-napa niku yang disyukuri bertanda manusia itu imannya tebal. Mergo yen imane ora tebal niku jane ketok, Mas. Lah pripun? Iman sing ora tebal ki ketoke nggo napa? Titikane niku wong lanang kali wong wedok beda. Titikane wong lanang karo wong wedok, iman sing tebal karo sing ora tebal pripun? Kalau yang beriman tebal diberi, jangankan kok diberi, diberi hadiah atau anugerah, diberi musibah pun tetap bersyukur karena percaya Allah mencoba umatnya, tidak akan melebihi kapasitas umatnya. Harus disyukuri. Tapi kalau imannya tipis, laki-laki ini pun cetha. Laki-laki piye nek imane tipis? Semakin kaya semakin nakal. Kuwi wong lanang sing imane tipis. Tipis. Semakin kaya semakin nakal. Oh. Nek yen wong wedok sing imane tipis, semakin nakal semakin kaya. Oh iya, heeh. Iku mang terjemahke dhewe. Bener. Mang terjemahke. Mula otak-atik gathuk ya, Mas. Nggih. Nggih, iya. Mung sak diwalik ngono wae wis iso kanggo niteni wong kuwi imane tebal apa ora. Nggih, dan ini syukuran beliau tidak hanya dinikmati oleh beliau sendiri, Bapak Muhammad Yasin, tapi dinikmati oleh orang banyak. Ini menandakan beliau bahagia tidak dipakai sendiri. Tapi ini ragate ora sithik lho, Mas. Leres. Tapi bagi beliau ini rumusane mbok menawa padha kali. Rumusnya pripun? Jadi bagi beliau uang bukan segala-galanya. Jadi dengan uang kita bukan orang yang mampu dalam segala-galanya. Kan contohnya ya, Mas. Contohnya? Dengan uang kita bisa membeli jam tapi tidak bisa membeli waktu. Dengan uang kita bisa membeli rumah sakit tapi tidak bisa membeli kesehatan. Dengan uang kita bisa membeli kesenangan tapi tidak bisa membeli kebahagiaan. Oh. Nggih, heeh. Tapi niki padha Pak Muhammad Yasin kali kula nu rumuse padha. Pak Muhammad Yasin karo Mas Gareng sing arep diyasin anu niku padhane kon ngendi? Wes seneng to yen aku diwacake Yasin? Insan yang terpilih. Lho, ngono lho. Nek ya ora ngono kuwi mlayumu mesti tekan kono kowe. Ora. Padhane pripun? Ya padha-padha ya padha-padha wong Dadi umat Kanjeng Nabi sing becik. Nah, ya mung bedane bengi iki beliau nanggap, aku sing ditanggap. Leres. Lah wong jenenge niku hukum alam ya ngoten niku to, Mas, ana dodol ana sing tuku. Lan sak piturute waton kabeh kuwi mau sah, halal, tidak menjadi napa niku masalah. Sing baku ndongake mawon niki PT Dua Kawan Sejahtera Indonesia semakin berkembang, semakin maju. Bukan saja maju dalam pemasaran, tapi maju dalam mensejahterakan karyawannya dan lingkungan sekitarnya. Amin ya rabbal alamin. Oh, Niki wayangan di live streaming niki ya nganggo IT ya to, Mas? IT. Nganggo IT. Dadi sing mirsani wayang ora mung sing ana kene, sing ana dalem iso live streaming mirsani ana dalem malah tekan mancanegara. Ning nggih niku, Mas. Dengan majunya teknologi, adanya IT, pres ayo di napa ya, Mas, dibarengke antarane prestasi karo sensasi. Ayo dibarengke. Tegese ngene, aja mau golek sensasi tanpa prestasi. Ning piye sensasi kuwi mau bisa menginspirasi sing mirsani. Nggih ta? Nggih, Niku tegese sensasi yang bagus. Lho, ngoten niku. Kula ndek penemu melih, Mas. Pripun? Niki mungkin nggih kula terapke teng awak kula dhewe, ning mugi-mugi menawi saged dipun tampi monggo. Ada kata-kata bijak dulu, semakin tinggi pohonnya, semakin banyak angin yang menerpa. Tegese semakin orang punya apa kedudukan atau kekayaan yang lebih akan semakin banyak godaannya. Godaannya telu, harta, wanita, tahta. Ning tak pikir ana sing kliwat. Kliwat loro. Nggih napa, Mas? Semakin tinggi pohon itu tidak hanya diterpa angin yang besar, tapi ingatlah, semakin tinggi pohon itu ada dua hal yang harus kita perhatikan. Napa, Mas? Satu, hujan. Hujan tak ibaratake rezeki. Orang semakin tinggi itu biasanya kalau ada rezeki dapat dulu tur. Teles dhisik. Teles dhisik. Nah, ning perlu diingat yang kedua. Semakin tinggi ingatlah bahwa dunia itu ada kilat utawa Jawa ngarani petir. Ngati-ati, petir niku sing digoleki sing paling dhuwur. Der lupute patah nggih kobong. Mula semakin tinggi semakin hati-hatilah karena ini ada ancaman juga di atasnya. Leres. Nggih. Oh. Heeh. Niki Mula kabeh niku ana resikone. Nggih. Nggih ta, Mas? Nggih. Jangan terkesan oleh uang, penampilan, jabatan, media sosial dan barang-barang mewah. Leres. Tapi terkesanlah oleh kebaikan, empati, kejujuran, kerendahan hati dan kedermawanan. Niku. Heeh. Wah, Mas, Dawuh. mriki ini lak nggene bose teknologi. Iya, heeh. Ya wis komputer wis dadak. Heeh, wis pokoke apa wae yang berhubungan dengan IT. Kula grantes, Mas. Grantes perkara apa? Pak Muhammad Yasin niku nyekel komputer tetek bengek termasuk HP tetek bengek. HP kula siji mun error, Mas. Oh, ngono, nggih. Dadi ngeten. Kuwi apa sebabnya tak takoke kok angger bengi iki metune suarane ahu ahu tok iki. Kuwi sing error ora HP-ne. Apa? Ning pikirane sing duwe HP. Kuwi ora usah ning gone Pak Yasin, sing dandani aku wae. Kok diplathok dibuka ya. Jerone diganti batu ngono. Kok dandani kok malah dirusak. Wong kok senengane aneh-aneh wae. Mula ngeten, Mas Gareng, niki lek-lekan karo syukuran. Dasare para pamriksa sing nampa kabejan kok bar mirsani wayang kondur iso ngasta doorprize utawa hadiah. Ampun gelem, entuk doorprize ampun gelem. Kok dor ora aja gelem. Lara lho entuk doorprize ki. Doorprize kok lara iki piye? Doorprize ki tegese kowe ngerti? Doorprize iki hadiah to ya. Ah, sing ngomong sapa? Door ki apa? Pintu. Ah, pintu. Heeh. Pres ki kecepit. Dadi doorprize ki kecepit pintu. Ya wis ngono ya ora apa-apa wis ben. Wong kok senengane kok malah ngowah-ngowahi adat. Nggih, sing baku nggih mirsani ya entuk rezeki. Nggih, heeh. Tak goleki kanca, Mas Gareng. Sapa? Mbak Elisa ben ngancani panjenengan. Oh, nggih. Monggo. Nah. Mriki-mriki, Mas, metaram-metaram truk. Yo. Ae ae oh, Salam sehat, selamat malam, Mbak Elisa. Salam sehat, selamat malam, Mak Jange Limba. Alhamdulillah saged ketemu, bisa bertemu dengan Mbak Elisa. Je saged kepanggih malih. Tiyang Jange sehat je. Alhamdulillah sehat. Kula kalian para kadang pengrawit Je. Pesinden sehat sedaya. Nggih, alhamdulillah. Mbak Elisa ya ngaten, muga-muga tambah sehat, tambah rezekine. Amin. Saya moncer prestasinya. Amin. Luar biasa saged sowan wonten Dungtang menika. Pripun, Bedhe? Hah? Napa kok ngaten-ngaten niku napa? Kok pripun bedes piye iki mau? Pade Gareng. Oh, Asli. Pak D. Oh, Pak D. Pak D. Pak D. Iya. Wong ayu ngundang wong tua kok bedes. Lah, piye kabare, bedes? Ngono krungu kuwi ngono, ngono kuwi Oh, ngono. kaya Wong- Pak. Kene iki omong wis cetha, kowe iki sing bosok. Wong aku iki krungune ngono. Eh, ning ndi? Oh, Aku kene ning kene. Piye kabare, Nduk? Sae pengestunipun, Pade. Eh, apa? Pengestunipun sae, Pade. Piye ngono kuwi? Ora bedes, Lah apa? Pedet. Apa pedet apa pedet? Oh, Pak D iki ya Pak D kok pedet. Pedet iki apa pedet? Tak dung pedet, tak dung. Kae Kae pedhot. Oh, pedet iki pokoke raine putih. Oh lah ya persis. Leres berarti padha jumbuh. Ya berarti sesuk awake dhewe ning salon ya. Nggih. Ngopo? Medhetke rai. Ya ora ngono. Oh, anu piye? Anu kabare lak apik-apik wae to, Nduk. Lah nggih to, Pak De, kula sehat. Nek mboten sehat nggih mboten saged sowan. Nek tekan kene berarti sehat sekon dhuwur pucuk rambut tekan pucuk jempol. Saged wonten ngajengipun sedaya para pamirsa. Menika tegesipun sehat wal afiat. Pak Muhammad Yasin niku kleru golek bintang tamu, durung mari lho, Pak. Kok durung mari piye kok? Iki polip ngono lho. Poli piye? Polip apa sih? Omonge kaya ngono, plekedak plekotok ngono lho. Plekutak plekutuk apa sih? Iki yo ngene, tak rewangi lho ngomong basa Jawa, tak rewangi meletek uteku ranti encer lho iki. Aku angger kowe memikirkan basa Jawa. Angger kowe omong ki aku ngempet e. Ngempet apa? Ngempet ngeden. Wong Lah iku lho cedak kono kuwi toilete. Ora, kuwi perkara omong, ngenteni omonganmu kok. Nang dadi kowe karo aku. Alah, malah ketularan iki piye kok. Pokoke ya Aku ki latah-latah. Mula ngene lho, Mas Gareng, Apa? ben ora tuwuh tandha pitakon. Sebabe apa kok Mbak Elisa basa Jawa kok ting plekuthuk kaya ngono kuwi? Mula mangkenalke sik. Oh nggih. Ya ta, ben piyai kabeh Nadianto wis ngerti, ning beberapa ana sing durung pirsa. Mbak Elisa ngopo tok omongane kok kaya ngono kuwi, sebabe napa ngono lho. Nggih, Bapak Ibu, dipun tepangaken menika lare naminipun Sapa, Mbak? Paring asma, Mbak. Elisa sapa? Elisa Orcarus Alaso. Eh? Elisa Orcarus Alaso. Elisa Kakus. Kakus. Elisa Orcarus Orcarus Alaso. Ya wis, Elisa mung ngoten mawon. Iya. Elisa, asalmu kok ngendi? Asalku sekomboke. Sekomboku. Oh. Oh. Ya. Lah iya. Piye? Maksudnya apa? Maksude kowe iki kelahirane ngendi? Kelairane ngendi? Nah. Seko Lambelo. Lambemu dhewe kuwi. Kok sik to, kok malah nesu piye to? Wong tuwa takon apik-apik mah dilambek-lambekke iki. Kosek. Sabar. Kelahiran saka Lambelu kuwi ora kok nglambek-nglambekke panjenengan. Itu suatu daerah, mbok menawa ngono. Oh, Lambelu kuwi apa? Lambelu ki daerah kono Sulawesi Tengah. Oh, Sulawesi. Nggon nikel iku lho. Eh? Nggon nikel kuwi lho. Eh, sapa? Nikel iku lho. Nikel, nikel. Oh, nikel. Ah. Wah, nikel kok nikel. Nah, Nikel. kok lambeku, lambelu dudu lambeku. Hah? Lambelu. Lambe. Oh, berarti kowe dadi bapak ibumu Lambelu. Bapakmu ya Lambelu. Mboten, bapak seko toli-toli. Tok. Ngendi? Bapak seko toli-toli. Apa? Ngapa meneh? Ngene lho, saka toli-toli, aja dikabung. Iki pengaruh HP-mu kok, Pak. Lah iya. HP-mu ki isih 3G apa 2G, saiki wis moji. Moji saiki 5G. 5G kok. 5G, 5G. Oh, Wong iki errore ra perkara lambemu saka seko apa salah seko toli-toli? Ora, kuwi darah ngendi? Lho, padha Sulawesi Tengah. Oh, Sulawesi. Lah Heeh, mula pengalaman penting ya ta. Oh, Sulawesi Tengah ibu kotane Martil iku lho. Kok Martil? Ibu kotane Sulawesi Tengah lak Martil to. Palu. Palu. Alah, Palu karo Martil iki padha. Oh lah, Wes. ngoten. Wah, ya. Nggih, monggo. Dingapunten. Ah, nggih, mboten dados menapa, Mbak Elisa. Benten iki lho. Ya ini contoh, Mas, contoh budaya itu alat pemersatu bangsa, contoh ya kaya Mbak Elisa iki. Betul. Pemersatu bangsa iki namung budaya ning teknologi barang. Teknologi, betul. Iki termasuk mula kanca-kanca sing rawuh kene nek ndede tuku produk-produk dalam negeri. Contohnya sing ditokke karo kene Dua Kawan Sejahtera Indonesia nek duwe ngetokke perangkat lunak. Perangkat nggih. Ah, software, hardware ditumbas sing duwe anak dalam negeri. Ngono. Ora usah dadak bingung menyang ngendi-ngendi. Nah. Gitu software golek kene ya enek produk dalam negeri. Iki sik, iki ketoke ra mudeng software, Pak Bayu. Software. Aku mudengku sop buntut. Software. Iya, ora apa-apa. Aplikasi, aplikasi. Sumpah, aku ki ambak mbiyen bekas wong kantoran. Ning ora tau nyekel komputer, takok Mas Widodo karo kancaku kantor. Aku ki ning kantor iki teko absen turu. Teko absen turu. Mergo aku bagian lapangan. Oh, nang ngono, ora. Nggih, heeh. Niki Mbak Elisa. Nggih. Alhamdulillah panjenengan karo aku bisa ketemu nang kene. Nggih. Dengan kemajuan IT kita harus lebih berhati-hati untuk menggunakan teknologi ya, Mbak. Betul, harus bijaksana. Harus bijaksana. Sak kecap iso bahaya. Wis jenenge ucapan juga harus dijaga. Tindak tanduk juga dijaga. Ning nggon IT nyebare gampang. Nggih, yang dulu Penyebaran. Mulutmu harimaumu saiki ditambah. Apa aja? Jarimu juga harimaumu. Ah, bener. Nah. Drijimu iso melek, Driji. Iso ngerasani wong nganti kemeng. Heeh. Kusik kusik kusik. Ngapa ngapa? Aku sing ngarep mau wis bingung ki, mburi dhewe iki terakhir aku Nek bingung. ngrasani wong kan umume nganggo iki lambe. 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 Nah, nek saiki ngrasani wong nganggo jempol. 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 Oh, nganggo cendol. Cendol. Ngerti berita sitek langsung sebarke. Ngerti berita urung pasti sebarke, Sebarke. Dirasani ditambahi. Lah iku sing bahaya. Sing ki mau lho, mburi mau lho. Apa? Kata-kata apa ki mau? Ngerti berita setetek langsung disebarke. Jarimu harimaumu. Jarimu harimau. Kowe ki omongan karo Bayu wae, aku ora mudeng aku. Wah, jodek Iya, ya, Pakde jodek. Hah? Jodek. Judek kok jodek. Gak apa-apa. Sing penting bengi iki awak dhewe kudu bahagia. Mbok bahagia, bahagia, Iya. bahagia. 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 Basa Jawane apa, Bu? Ya, Sumar Bahagia kuwi. Nek kuwi. Oh, seneng seneng seneng. Nah, bahagia itu seneng. Harus gumbiro. Nah, iya. Piro? Mergo ulang tahun ke papate PT Dua Kawan Sejahtera Indonesia. Ah. Nggih. Saking senenge arep bagi-bagi door prize. Betul. Nah, iki wau. Mbak Elisa mau mengucapkan apa untuk ulang tahun yang keempat? Ayo. Derek mangayu bagya wilujeng ambal warsa kaping patang. Aduh. Kaping patang iki terus piye sih, Mbak? Kaping patang. Eh, ora ana tembung Jawa kok patang. Patang ki Warsa. 43, 42. Lah nggih 4 4 kan patang. 42 berarti 42. Berarti papate patang. Ora patang, kaping sekawan utawa kaping papat. Sekawan tuh oh itu sekawan. Kuwi sik sik iki kandhane. Kuwi ku ono segawon. Oh, Wis beda meneh sekawan. Ceh kowe sekawon ki jangan sing dipangan kae lho. Nganggo kluwak kae. Ya wis ngono ya ora apa-apa. Wong wis malah judeke genah kuwi rawon kok ya. Lah wong ngomong kok dipleset-plesetke. Ora diplesetke, iki pancen ke dalil lati ya ngono kuwi. Dewe-dewe. Heeh. Nggih. Ciri wanci dandang sumyang. Yo yo. Wong sing kleru kono sing diseneni aku. Ning paling tidak kita menghargai karena Elisa sudah kepingin atau bisa belajar bahasa Jawa. Leres. Perkara ana kurang lan klerune iki ya di Ngapunten, pokoke dongane muga-muga iso semakin berkembang teknologi kita. Amin. Dari baik itu perangkat lunak ataupun perangkat keras membanggakan Indonesia juga bisa berkembang di dalam pendidikan juga kesehatan. Betul. So, migunani untuk berbagai macam fasilitas. Betul. Nggih, heeh, iya. Yo, Mbak, diaturke sik. Kula ora ketang sakjane tak ngerasake suarane Mbak Elisa. Oke, napa? Kula nyuwun Pangkur Semarangan. Oh, bagus. Ngomong ora cethok kenembang. Eh, Iya, jonge. wong ki ora kena kinaya ngapa ya, Mas? Ya ora kena ya wong lha mbok kon Tapi kita nabuh. saling menghargai. Mbok kon nabuh aku oke. Nembang ki ya ngomong, ngomong ora cetha kok. Lah coba sik, coba Coba tak sik. tes sik, tak tes. Coba Pangkur Semarangan ala Mbak Elisa Orkarus Alaso. Loh. Iya, Mbak. Nggih. Paling ya pikar-pikur. Mingkar mingkur enggang kara. Piye? Eh, Ngece kan aku wis ngombe wedang gula Jawa, wis ngombe sambel Jawa, madang sambel Jawa. Wis kowe ora usah omong, nembang wae. Marake Siap, Pak bujuk. De. Wis penak ning kuping kowe omong keri meneh. Kosek ta, kosek ta. Kok kok sik piye? Wong Ya jenenge wong iki kedale dhewe-dhewe kok ya. Mare. Kowe wedan Jawa. Mau disuguhi orang ngombe. Wah, niku lak urung tau mangan wong Jawa. Wis rasah lu. Oh, dorong iku. Aku prasmanan. Karana karena marti si Luar biasa. Iki tok. Kang tumrap ning Anae. tanah Jawa. Agama agemeng aji Alhamdulillah sampun dipun aturaken. Mbak, apa? Iki arep takon, iki nun sewu biar penonton juga pirsa, Sulawesi kok iso nembang Jawa kaya ngene apik iki belajar dari manakah kamu? Saking Pasinaon. Heeh. Pasinaon. Pasinaon. Nggih. Pasinaonmu ngendi, Nduk? Institut Seni Indonesia Ngayogyakarta. Oh, kowe iki yo berarti wis lulus iki. Sampun, rumiyin tahun 2016 pedalangan. Oh, pedalangan. Injih. Terus sekarang Mbak Elisa nempuh napa niki? Nembe S3, mendet S3, Dokter. kajian budaya nggih. Wah, alhamdulillah. Disertasi. Nah, kali ana waranggana doktor, kok bar kuwi terus profesor. Amin. Oh, sik. Yen iki lah S3-ne dokter. Nggih. S2-ne sing medeni lho. Apa ta? Psikolog. Ayo, ya ora apa-apa no, karena kan bisa untuk membaca situasi panggung, Nah. penontonnya kaya apa. Oh, ngene, Ayo yen ngene, maca ngene. situasi panggung yen maca jiwaku. Ayo, kita ora usah diwaca wong sakit. Ayo, ayo. Ora. Mbak Elisa, niki wonten awala Nawala menapa? dari kantor PT DKSI, mugi-mugi saged lestari Amin. lan Ngrembaka, nyuwun lagu "Lestari" dari Sohibul Bait Pak Yasin. Oh, monggo. Mangga. Ibu utawi Mbak Lestari. Kok iso Ibu Pak Mbak Lestari beda? Lah, jare kon sing membawakan dudu Mbak Lestari. Kudu. Deh. Aku ketemu kok kleru ya. Monggo, yuk diaturke. Lestari. Mbak Elisa sing ngaturke lagune "Lestari". Monggo, Cok, yuk diaturke. Yuk buka saka kenong, lali ora go? Ora usah. Cah lantip kok ya. Kesuwen. Ya. Dari atas saka dhuwur, monggo mulai awal. Nggih. Rasa tresno kang sejati. Ah, ngene iki ayo, lamune main iki. Ah. Hey, opa. Go. Terima kasih, matur nuwun. Waduh, jan. Wah, matur nuwun, Mbak Elisa. Nggih. Wah. Aduh, Mataram yo. Turuk. Yo. Pak Rizky, ayo rene. Dua. Belarak disampirke sekalian Mbak Elisa, ayo. Asing sayur. Ayo. Mbak Rizky, ayo iki ana sing ngersake podang kuning. Nggih, Bos. Duetke karo Mbak Elisa. Oh, kalih Mbak Elisa. Ayo. Tak dukung pokoke. Lah iya no kudu kok ora iku ya. Kembar ya, Pak De? Hah? Kembar mboten? Kembar sial. Ya aja ya nyepelekke. Ya ora nyepelekke, kabeh umat ki padha. Umat Umpama dadi bojomu, kowe pilih aku apa Mbak Elisa? Apa? Umpama iki dadi bojomu. Ayo. Sampeyan pilih sing endi, Elisa apa? Aku pokoknya sing tak pilih sing tanpa resiko. Loh, lah kok iso? Aku kowe arep ngedu aku karo bojoku ya. Iki bojoku nonton streaming lho, eh. Tanpa resiko. Umpamane kok Tok lanang lho. Ono tanpa resiko karo padha lanange. Dibawani sik Mbak Elisa, ayo monggo. Nadyan wujud temong peksi. Wong nyambut gawe nikmat ki ora. Iki lho kok ning kene iki paling nikmat. Lah ngapa ta? Nyawang wong wedok nyuwara, suarane apik, wonge ayu-ayu. Masa to, Pak De? Karo apa Mas Gareng? Karo kok nikmate piye? Ini kenapa sih mesti kayak gitu? Iya, iya. Apa? Hah? Kalau Ayo. minum kopi kok mesti ada pakai ah gitu. Ya cempe ya. Iki menikmati, mensyukuri apa yang telah diberikan. Iya, iya. Nano, Nano. Mbak Elisa, Kula, Mas Gareng boleh. itu termasuk cowok kriteria Mbak Elisa atau bukan itu? Kriteria, Ah. boten lah. Oh, boten. Ya, ini Oh, kriterianya soalnya. Omonganmu sithik nyekit lho. Loh piye sih? Orang Wah. cewek itu punya selera Kowe masing-masing. ditakoni Mas Bayu apik-apik jawabanmu ngono. Apa sing mbok tampa saka diriku? Sing mbok tolak. Kriteria Mbak Elisa iki kaya ngapa ta? Kriteriane kaya ngapa? Mbok menawa ana sing nyantol ning Mas Gareng coba. Apa? Yang dewasa. Aku kurang dewasa apa? Aku malah lanjut dewasa. Dewasa siji, apa? Sing kepindo PD. Ora isin karo aku, nampa aku apa anane? Aku ora PD, aku PSHT. Apa? Oh, apa? Percaya diri Percaya lho. diri Tak lho. kira perisai diri. Waduh. Yo kok ora Percaya perguruan diri. silat. Oh, dudu to. PD, percaya diri. Percaya diri. Aku kurang percaya diri apa? Ning ngarepe wong akeh wani ngadepi kok. Nampa Terus? apa anane? Napa apa anane? Apa anane ki maksude ki nek elek ya wis elek wae, rasa ndadak dicet rupane. Oh ngono ya, Pak. Heeh. Yen ki aku ora gelem. Lah apa? Lah ra iku ora tak dadani ya mulih ya nglantung. Mboten. Itu kriteria sifat. Saiki nek Sifat. kriteria Apa anane fisik maksudnya? Nek kriteria fisik, yen pilih sing kaya nek krawitan endi sing mang pilih? Fisike kaya ngopo? Modele kaya apa nek krawitan iki sing ndi kira-kira? Aku suka yang kurus. Weh, seneng sing kuru, Pak. Ya. Kurus. Kurus ki ngerti. Wong lanang kurus ki meringankan beban istri. Heeh, tur ngenes wong lanang. Ngenes. Kan aku jadi pengen anu gawe Oh, makanan, masake gitu loh. Oh, dadi sing kurus. Heeh. Ya. Nek karo sing anu nyelentem niku kira-kira kuwi ya sing nyelentem kuwi. Kuwi ya kuru ya. Oh, nggih niku nggih, cocok. Kriteriane seperti itu. Oh Nggih, iya. cocok Oh, kayak gitu. tenan lho karo kuwi enak lho. Mbok pakani ra mbok pakani guyu tok. Lah kuwi sing apik, seneng aku dadine nyanding terus. Ya. Ya wis ben duet karo Mbak Elisa karo si Asma. Teki yo ya. Ah, Mas Bayu ngono senengane aku gawe. Kuwi nek nesu ra medeni kok tahu kok. Ya, nyenengke. Ayo, lanjut Mbak Elisa. Alus manis nang make. Hop, ganti Rizky, ayo. Wasuwengken kula lan Hop, ganti Mbak Elisa. Goleki Hop, ganti Rizky. Si podang pita. Nembang karepmu ra karepmu. Aku sik gumun Rizky lho. Ngapa ta? Ayo bocah ayu saiki mripate metu brome ya. Wah, iki Iki keindahan ya, Pak. saiki aku kabeh kayak glitter saiki. Oh, glitter. Heeh, sok nggo raup, dadi raine kaya gendeng. Simer-simer. Rayo hologram ayo. Anu, ayo. Iba bunga Aen. Tiku nyanding bisa dadi tombo. Yo langgame, yo Mbak Rizky diaturke. Monggo, yo Mbak. Esuk awan ning omah wis ora krasan. Halo, ora. Keluyuran anggoleki sing tak sayang. Mubeng-mubeng nyedanggonku goleki ora krasa esuk awan kanthi wengi. Eman-eman yen kanthi liya kang nyayang. Kleyang-kleyang tak sawang mencok ning ban. Kekancangan tak indik saka kaduman. Sarawi ngoceh dhewe. Joget ke Mas Gareng, ya. Mbak Elisa. Irama seger, Cak. Monggo, yo. Hey! Yo, Rizky, ayo. Sing joget gentenan. Mbak Elisa sing. Awan ning omah wis ora krasan. Awas, yo. Mas Gareng, yo. Mbak Elisa. Yo lanjut. Ayo. Mas Gareng, ayo. Mbak Elisa. Hey. Terima kasih. Sik aku tak perhitungan sik karo sing ngedang ki. Ngapa ta eneng apa ta? Sing Mbak Eh. Elisa, jangan duduk dulu Mbak Elisa. Eling-eling pengendang kentekan bahan kowe. Kok kentekan bahan piye? Liyane seragam ora nggo seragam dhewe iki. Kosek to. Pak Nesu perkarane apa? Perkara Elisa Rizky wancine der-der aku ora dider. Coba Mbak Elisa nembang karo joget ayo. Esuk awan. Ning omah wis ora rasane. Keluyuran golek sing tak seneng. Penak yo ngono. Enak banget. Kuwi Piye? Nah lo gampang. kaya ngono aku. Ayo coba. Ayo, Pak. Wah. Ayo. Nen, ayo Mbak Elisa, ayo. Esuk awan ning omah wis ora rasane. Keluyuran golek sing tak sayang. Wah, ora pas. Ora pas. Kuwi kedisiken kuwi. Iki weton isi lho. Lah piye? Hitungane iki iramane kudu pas kuwi sing ngendang sing telat. Loh, ya ora no. Coba dibaleni neh. Ayo. Esuk awan. Ning omah wis ora rasane. Oh. Keluyuran golek sing tak sayang. Ah. Wah, TLK. Ah, TLK. Telek. Lah. Piye kudune piye? Tung tung dentak der Piye? der. Oh ya. Tung tung dentak der. Ya. Wis hitungane iki notasine pas. Tung dentak Der. Ya. Esuk awan. Ning omah wis ora rasane. Keluyuran golek sing tak Jelek. Wes. Wes lega ta? Kosek Apa-apa kok kleru lho. tundung gedak kuwi kendang karo jedor ora cangkemmu. Wis seneng aku omong kasar. Ya aja nesu. Sabar, aja nesu. Sabar. Ora sabar piye? Aku wong tua digawe. Alah, tangane iki lho, tangane iki lho. Wong tuwek kok grameh tangane. Aku anggere emosi kepengin nyekel wong wedok ayu. Alah. Ya. Sesuk aku nggo pengendang dhewe. Sesuk nek ndi to? Ya ora tanggapan. Kok prayoga pengendang. Ya wis. Ora usah nesu, ora ya. Ora, aku saking kepengin ngimbangi wong sing nyanyi Rizky Elisa wis enake kok ngono disabotase sing ngendang iki. Iki grup lho. Lah ya grup iki piye maksude? Harus bersatu ya. Aku karo Elisa. Alah tangane iki lho. Kudu arep bersatu wae. Sing bersatu iki grup. Iki resikone dagelan, batine dagelan yo ngene. Demeki penyanyi ayu-ayu. Kowe dalang demeki debok go apa? Wah nek kewajibane dhewe kok. Lah ora, lah iki ora ora usah gelo, engko pathet songo tak tambani. Iki arep gara-gara. Iya, iya. Kose. Engko gara-garane iki. Iki tak nutuke lakone sik lagi gara-gara. Oh iya, tak kira langsung. Rumangsane kok arep diirit ya. Kok ketemu ning pathet songo tak tambani men ora gelo.